sumorot cahyaning sang hyang Candra. Candra wujud kirana rembulan ingkemeh jemedhuling praja Mandura. Tersasat nganti kaya bombong bingah panenging Sang Prabu Basudewa. Ngawuningan ingkang garwa tetiga nenggih prasang Prameswari Sang Dewi Rohini, Sang Dewi Dewaki, miwah Sang Dewi Badrahini nembe nedhen wewekaja gerbini wijining Sang Prabu Basudewa. Jering dalih mongkok lan bombong sinurung hardaning ngarsa. Mesam-mesem jroning wardaya sinambi ulat manis kang memanuhara tiase Sang Nata Prabu Basudewa. Namung dangu sang sayaning dangu sumorot soroting Sang Hyang Candra parandene dadi katutuping lamuk. Hamalih saknalika dadya liwenging ati Prabu Basudewa satemahan jentung penggali nadyan lina-linali hanggung hangalela nadyan linipur sangsaya branta sayekti anggung sirompet aning telenge kalbu dadya nglam-lami lelampan kaburi nggih lelampanipun ing garwa Sang Dewi Mairah ingkang pinondhong dening Prabu Gorawangsa.